Pasugatan ingkang katur ngaturaken wilujeng anggrapi daharan kanthi colan sekeca. Nggih, Mas. Ini penyanyi sing alus aja kaya Mbak Yumbah jimu kaya. Plang-plang-plang-plang. Masa murah di dosa wae. Lah kok wis jinak. Yo ayo ngene iki sing jeneng sing tak senengi. Iki ngaturke langgam cahyu. Panggodane katresnan kepareng katur. Sinarengan Supranada Sinongkuyung Dian Video Shooting Production Makarya Sesarengan BAP Audio Sound Profesional. Bareng katur monggo dados. Wilujeng dalu. Wilujeng lelagan kate jalan jengit cosi nambi medata kerja hampir sani lelangan campur sari Supranada. Mijil saking karang gandu gembolan kerja karanganyar tentram kapimpin Bobo Suranto pun dan pun bapak. Sing sayo sing rukun yen aku lak wis kondo jroning bebrayan kebak ing panggodo bebasan wajib panglong tanpa opo peteng dedek kang rinoso biyen aku lawes kondo jron
Matur nuwun diajeng liya, nggih menawa libur sinarengan Supranada.